Nah, iki lur, parine Mbah Wakir iki diserang. Diserang apa kae iki, Kak? Wereng enek yoan. Lah iki lagi disemprot iki. Pupuk iki. Oh, pupuk. Nah, iki lho kuning. Ah, kuning-kuning ngene iki lur. Nah, iki lembing batu enek, kepending tanah kaya enek. Lah komplit iki. Nah, kuwi kuning-kuning kuwi. Oh. Iki sing wis bar dipanen wingi dikombet. Nah, iki Mbah Wakir iki. Perjuangane Mbah Wakir iki. Ngombe susu. Ngombe susu. Nyusun dhisik iki. Wis nyemprot oban-obanane susu. Iki. Ah. Fotonen iki. Oh, iku obat-obate iki lur. Wah, komplit iku. Jian, jas.